Ponjo Sasongko badhe kepareng-paring Dono Suwanten utawi nyumbang sakarep lagune Jambu Alas Pak Ponjo monggo mbok pilih badhe nyekar. Ya, digarap atur panjenenganipun Roh Mas Ponjo Sasongko Jambu Alas. Mbok pilih boten kersa kawula ingkang badhe ngaturaken. Yo, diputer lagune Jambu Alas masih bersama Mari Kesit Gamelan. Karo jumeneng gune. Bisa melu
padha siap siaga ing Menawa ati. wae.
daki